Nopo wujuding wahyu, wahyu kamulyan. Uta wahyu mesti kelaji, minangka sarasarana. Dadake bumi pertiwi, enggal sirep saka dahuru. Momolo, momolo. Nang sumandhangane bumi pertiwi, supaya enggal sirna saka bumi nusantara anoman. Minus mantoro dinaiki us padang digelang tetrawangan sakurnane ganti bengi iki para warga ning desa kula wong loro sakukupan mugi tansah kula sadang murah mangan kanthi kacondhoan wujuding wahyu mesti kewajiban kang sabodo saking mbah lawan wahyune katentreman lan wahyune kamulyan muga-muga wahyune katentreman kamulyan. Orang mau ngomong-ngomong aja orang desa berhubung lor gini muga-muga satemah bumi pertiwi padang jinglang tentrawangan kaya bulan widodari Purwosidi.